Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Sugeng siang pamirsa, pepanggihan malih wonten ing panggiaran Dapo TV. Dinten Jumat Kliwon, 17 Oktober 2020. Laporan-laporan ingkang akurat tuwin merakyat sampun sumadyo katur panjenengan. Inggih menika SMP Negeri Kalih Ponorogo mengeti dinten Sumpah Pemuda kanthi semangat lan gegayuhan luhur. Sarengan kalian kula Latifah Masyita Saraswindrati menika pawartos jangkepipun. Wonten ing dinten Senin pon tanggal 28 Oktober 2020 SMP Negeri Kalih Ponorogo mengeti dinten Sumpah Pemuda kanthi semangat lan gegayuhan luhur. Kegiatan punika kalaksanan kanthi sae minangka pangeling-eling tumrap para siswa supados tansah nggugemi rasa tresna marang bangsa lan negara. Minangka pangluring acara, sekolah ngawontenaken maneka warna adon kaprigelan. Ing antawisipun fashion show, nyiptolan maos geguritan, saha paduan swara. Saben aton kaprigelan dipun tindakaken kanthi bungah, tertib, lan semangat. Lomba fashion show paring sesegah busana saking bahan daur ulang. Para siswa lan siswi kanthi semangat ngolah bahan kados kertas, plastik, botol bekas, lan koran dados busana ingkang endah, unik, lan ngemumokno pelestarian lingkungan. Sanesipun ngasah kreativitas, lomba menika ugi ngemu tujuan supados para siswa langkung emut lan gemati dhateng lingkungan. Saha saged ngginakaken barang bekas dados barang ingkang migunani. Salajengipun, saben-saben kelas meragakaken busana kala wau kanthi raos percaya diri, nampilaken karya endah kanthi raos bungah, mlampah ing panggung kanthi busana kang gareng-garengga, anggun lan gagah. Salajengipun, adon kaprigelan nyipta lan maos geguritan. Adon menika minangka wujud pangajeng-ajeng supados para siswa saged ngraosaken maknanipun Sumpah Pemuda kanthi raos bangga lan semangat kebangsaan. Para siswa saged nglairaken raos tresna tanah air lan semangat Sumpah Pemuda kanthi tembung-tembung endah lan renyuhake ing manah. Kajawi punika paduan swara gugah semangat para rawuh kanthi swantenipun ingkang resep ing manah. Nglantaraken lagu-lagu perjuangan kados bangun pemudi-pemuda lan syukur. Kahanan punika dadosaken para nom-noman saged mangertosi bilih persatuan punika dados kunci kagem gayuh kamardikan. Acara punika kalampahan kanthi meriah, tertib, lan bungahaken minangka wujud raos syukur lan semangat para muda kang siap mangun bangsa. Dinten Sumpah Pemuda ingkang dipun pengeti saben tanggal 28 Oktober punika minangka momen wigati ing sajarahipun Indonesia. Kadatosan punika boten namung dados tunggakipun paseduluran lan persatuan bangsa Indonesia, ananging ugi dados lambang perjuangan kangge mbangun raos kebangsaan ingkang kiyat wonten ing antawisipun kabetahan suku, agami, saha budaya. Mekaten pawartos ngenani pengetan dinten Sumpah Pemuda wonten ing siang menika. Mugi semangat paseduluran punika saged dipun reksa lan dipun lestantunaken dening generasi enem Indonesia minangka tunggak sejarah tumuwuhipun raos paseduluran lan persatuan. Sugeng siang lan matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.